Pak Lan, njajal sampean belajar mlaku ngadeg. Ora iso. Aku dhewenane ngene mbok tem lho. Endah. Kalau ndelok videone ya. Lah iya to, tak kabari lek sampean lara arep ngendangi rene. Kalau Mega kalau nawar diomong lho mbok tem. Heeh. Sampean yo kangen. Hah? Kangen guyonan bareng. Pak Lan kan sampean sakit ngene iki to. Sik nganu ora lek isuk ngono kae. Apa? Cek, Ngene maksudnya. Lek isuk cek tangi no mboten. Ya pangga. Ya tapi Kotor beror. Ngen pangga tapi tenaga enggak mendukung. oh tenaga enggak mendukung Oh, tapi berarti sing tangi mek ngen-ngen tok. ngene tok tangi, tapi tenaga Mboten. tenaga mboten mendukung. Jajal sampean belajar mlaku ya 1 2 3. Iku lem semare ra kena. Iki gelem. Pak Lan sampean biyen nom-nomane apa ya kemelelet? Enggak, malah belas kata Mbak. Tapi sampean gampangan enggak iki sepurane ya gampang kenal wong wedok ngono ora? Malah ora malah ra dudol malah ana wong gampang Wedok. kenal akeh. Oh, Dudo iki nakal. Biyen Joko malah kluthuk aku yen. Malah kutuk. Sampean panjen kemelelet ya biyen? Ora. Pas Dudo dadi Dudo kemelelet. Iya yang dodol kan, di dodol kemelarat tau. Pak Lan Mergo duwe warisan akeh kemlelete. Ora mergo Oh, ngono. tak kira mergo warisan akeh terus kemlelet. Warisan nek digawa nek duwe iki nek digawa. Lho, tapi yo warisan dadi duit sedanten ngono. Warisan dadi duit sedanten kok. nggih tuku untung gambios.